Guru-guru. Guru-guring jagating pakeliran. Yekti mungkin arya ngurmati mijiling repat Panakawan. Mlampah ngeksi konto. Saya kalwara sabyor lintang kumadam Diti sonyo tengah wangi lumrang kandaning puspita Kakang Mbakyu dolali maringku yen kowe omahku ora perlu kasusu lan supaya
menawi ningali wonten media sosial meh saben hari menika mesti wonten kecelakaan lalu lintas. Nggih kejawi pancen padatnya kendaraan bermotor ingkang sami mapan wonten ing dalan kala wau ugi lenanipun para kadang-kadang sopir anggenipun ngemudeni dumateng kendaraan kala wau. Mila pangandikanipun para pinter, wong kuwi yen ning dalan ngati-ati wae lagi setengah slamet, yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Lah niku. Lajeng mantar balik jengkar akeh korban kekerasan mulai masa sing ngandung anak hati tenan supir lagu apa iki, Truk? Menika lagu Mas Supir karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Wah, ngene iki malih kelingan nalika jaman sadurunge reformasi mbiyen yen ra kleru mapan ana ing Kodam 5 Brawijaya ben rong sasi pisan mesti nganake wayangan sing ngasta Pak Anom Surata. Bener. Jaman saiki wis langka piyayi wayangan. Tujune ana Unesa yang penuh dengan cinta kasih dan semangat mencintai seni budaya mligine wayang kulit kados dalu menika. Nggih. Tegese karo nggih nostalgia karo nggih kangen-kanengan ya, Truk. Nggih, ngoten niku. Dereng rampung menika Mas Gareng. Urung, dereng. Monggo Mbak Lia Sundari. aja padalena eling kota enyoba rayomu manuta lalu lintas waturake puji rejuangku Puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang nyipta jagat. Deniri palungguhan samangke kula kalian panjenengan dipun paringi nikmat sehat, nikmat sempat satemah saged ngestokaken dawuhipun para pepunden dalam rangka Dies Natalis. Kampus kita Unesa yang tercinta yang ke-61 tahun. Iki sowan komplit ya, Truk? Nggih. Ala tanpa rupa gamelan wayang nggawa saka ngomah. Nah menika. Kanca-kanca pengrawit ingkang winadan wonten paguyuban Sanggar Seni Madangkara jangkep sami sowan. Racake penabuhe isih nom-nom, sindene isih nom-nom. Leres. Amargi mboten kok umuk, mboten kok kula sombong. 95% rata-rata pengrawit dan waranggana adalah sarjana seni, Mas Gareng menika. Welah. Wong terdidik, temenanan saestu. Mula sing jenenge kesenian kabudayan iki ampun disangga miring nggih mekaten menika. Durung para kadang-kadang waranggana sing sowan menika betan kula wonten 7. Nah menika mugi-mugi kados Dies Natalis wonten ing Unesa ingkang kaping 61, angkane 6 karo 1 yen dijumlah dadine 7. Muga-muga keluarga besar Unesa antuk pitulungan saking Gusti Allah. Nah menika pitu yen dibasa Indonesiake dadine 7. Muga-muga tujuane Pak Rektor dan jajarannya dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Iya, ngono kuwi. Wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari, made in saking Laladan Sragen, Jawa Tengah. Dedengkote para waranggana. Iya, kuwi. Mantasane para sinden sing ngrampungi gawe ing bab apa wae. Heeh. Ibarate digodhog ora iso empuk ya kuwi. Ha iya ngono kuwi. Paribasane Mbak Lia Sundari. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Menika kandidat doktor menika nggih. Dokter hewan. Nah ya nggih. Mboten menika nggih nembe sinau nembe ajar. Angka 3 menika Mbak Sukesi Rahayu. Sarjana seni magister seni. Kok Mbak le umure sepuh kono timbang aku. Ngono kuwi. Lah pancen jamane mbiyen ki jaman brondong. Nggih ngono kuwi. Delek jaman saiki rata-rata lho lek tak survei lho. Wong wedok jaman saiki mesti golek wong sing luwih sepuh
malah Udakara jarake puluhan taun mergo ora perkara bondo, ora perkara kesugihan, ora perkara matre, ning golek sing luwih mateng ing bab emosional. Ha ngono kuwi. Ngono kuwi. Bener Bagong. Heeh, ngono kuwi. Kalajengaken menika Mbak Dian Munasiroh menika presidene para waranggana Madangkara. Nggih. Nah, mila nggih nadyanto mbobot nembe mengandung nembe hamil menika sampun ndungkap 12 sasi parandene. Ora jebrek ning enggen 12 sasi ora. Dereng separone 12 menika parandene tasih semangat anggenipun nyengkuyung dumateng kula sak kanca sembah nuwun Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni kuwi nggih. Kalajengaken menika Mbak Okvalica sarjana seni kuliah wonten ISI Surakarta jurusan tari ning parandene anggenipun sinau babagan sinden sesendenan nggih mboten wonten kendhatipun mila mboten aneh mboten mokal anggenipun nyebaraken budaya mliginipun ing bab olah swara menika mboten nate leren. Dalang sapa wae do ngejak. Nggih. Kula nggih ngejak. Larsa ya ngejak nggih. Sapa-sapa ngejak pokoke ngono kuwi. Mergo ya baut pinter, dasare ayu rupane, nembang bergas, joget ya ngirama. Kalajengaken menika meet in saking Kediri menawi Mbak Okva kala wau saking Surabaya. Surabaya ning ndi, Pak? Sampeyan, Pak? Nganti ora apal aku. Kula Sidoarjo, Pak. Oh, Sidoarjo. Nggih. Nggih lumpur Lapindo lek ngono. Mboten sampai mriko. Pundi? Perbatasan, Pak. Kecamatan mana, desa atau kelurahan mana? Taman. Nggih. Taman Eden ngendi? Senes. Lah ngendi? Tamane kecamatane apa desane? Kecamatan. Oh, kecamatan Taman, kelurahan utawa desa? Wage, Pak. Oh, Wage. Aku setu legi. Cerak Mbungurase, Pak. Oh, terminal. Terminal nggih. Alah nggih luar biasa. Nggih. Pancen ya bocah multi talenta. Mbak Birgita Ayu sarjana seni menika ugi nembe daftar pados beasiswa pengin sekolah S2. Mbok menawi Pak Rektor utawi para guru besar ingkang ngasta bawat adil wonten ing UNESA menika anggenipun tresna anggenipun welas kaliyan Birgita. Lajeng dipun paringi beasiswa anggenipun nggayuh kawruh ngudi ilmu supados saged dados magister. S2 ya seluman-selumun. Ayo nggih. Kalajengaken menika Mbak Winong Nawangsih ingkang minangka pamungkasing Pasiban. Menika asli saking Laladan Tulungagung. Mau sore ana sing ngersakake ya ki Kutut Manggung tur ana sawerane utawa tandha tresna sing ora sithik. Nggih. Mau keterak angin nganti bubar mawut. Tujune kok Mas Sujar kuwi tanggap ing Sasmita. Langsung mlayu ning mburi kelir ketemu kabeh. Matur nuwun. Mula gandeng iki mujudake katresnan diaturake luwih dhisik merga iki dawa sakurunge ngaturake Cak Yuda. Nggih. Bu Kesi jenengan sing dikersake, Bu. Ha iki nyoba kaya apa. Ing atase jaman sing wis kaya ngene parandene tasik wonten piyayi ing ngersakaken Kutut Manggung. Wah, dasaripun nggih Bu Kesi menika bendalu nganggungaken kutut. Ha nggih. Tegesipun griya kula menika kula gadah kutut wonten kurungan. Wis tak gecek no genan ora. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Pripun? Mboten kok ngaten. Pancen piyayi Surabaya khususipun mriki tasik remen ing babagan gending klasik Pak Dalang. Nggih ta. Kula tasik kemutan nalika kula tasik alit mahasiswa S2 nderekaken Mbah Naryo nalika semanten Wakil Gubernur Jawa Timur tembange nggih Kutut Manggung. Oh ngaten. Dados penggemar kula niku piyayi sepuh-sepuh Pak Dalang. Malah aman kula lekene piyayi sepuh niku. Ha nggih pancen sampean kondang sinden kolonial. Ayo. Mergo wis tahun pinten Bu Kesi niku Udakara? Nggih niku tahun 2004. Nah, pisan kula matur kalih kula nostalgia kampus UNESA menika. Nggih. Nalika tahun 2004 menawi mboten salah ugi nggelar wayang kulit wonten Gedung Pundirian nggih ingkang asta almarhum Ki Entus Susmono nalika sakmanten kula nggih sampun tumut nyinden wonten mriko Pak Cahyo. Wah, alhamdulillah. Nggih. Cobi kira-kira wis pirang tahun nganti sepriki? Udakara wis pirang tahun kuwi? 15 tahun nggih. 2004 tekan 2025. Wis kliwat ukur kok. 21 tahun. 21 tahun.
Kira-kira suarane beda napa mboten? Ya beda no, aku kan saiki wis manak papat to, Pak. Iki kaya sapi manak. Peputra. Ha iya. Ya tembunge. Nggih. Pripun? Peputra. Aluse ngono kuwi. Ugi kula aturaken dumateng Pak Jono. Ha menika Bu Sri ing tansah keraya-raya aja kok ning Laladan Surabaya. Wong adate teng Laladan Magetan, Medion nganti tekan Karanganyar panjenengan nggih kepareng nusul. Ha nggih. Nggih, lan ugi spesial Mas Agung ingkang dados lantaran awake dhewe saged sowan mriki. Oh, nggih. Tasik melek lho. Piyane sedaya tasik kuwathah wonten mriku Pak Dalang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nadyanto Surabaya menika kutha gedhe ning parandene kepareng tresna dumateng budaya. Mongko manut jam kula menika sampun jam 1 langkung seprapat ning parandene para penonton, para pamirsa tasik kathah ingkang kepareng jenak pinarak. Nganti yaine tasik wonten ingkang kepareng mirsani mboten perkara dalange becik, sindene apik, pelawake hebat mboten. Namun ini adalah salah satu kepedulian penonton Surabaya terhadap lestarinya budaya Indonesia. Dan paling spesial adalah adik-adikku mahasiswa UNESA yang masih banyak sekali lenggah wonten mriku. Selamat malam Mbak-mbak, Mas-mas. Nggih. Selamat pagi. Ayo ngapunten Mas, keng mriki mboten ketok, mung sulap tok keng mriki. Ha iya nggih. Kaya dhewe ning kene aku. Ha iya. Kancane akeh dhewe ora nggih. Monggo Bu Kesi slendro menyura kutub manggungipun. Nggih. Monggo. Nadyanto sampun kepala 4 yuswanipun Bu Kesi, parandene swantenipun tetep ungkul, tetep bantas kados mekaten. Yen ana son horeg yen Bu Kesi iki sinden horeg temenanan. Merga saya bantere suarane nganti kaya ngumbul-ngumbulke tenda. Ha iya. Aja kok nyuwara ngentute banter. Ha iya. Iki malah sehat le. Pak Dalang. Dalem Bu Sinden. Niki anak-anak kula Waranggana niki swantene ugi sae-sae. Nggih. Niat kula pancen regenerasi bahwa nanti generasi tua itu juga saatnya akan lengser ke Prabon istilahnya. Nah, maka dari itu kula memberi kesempatan anak-anak kula Waranggana untuk kontes tembang kutut manggung. Oke, ya wis ngono kuwi sing apik iki selalu memberi kesempatan kepada generasi ngono kuwi. Ora kok njur epeh dipek dhewe. Ha ya ngono kuwi. Tunjukan kira-kira sapa Bu Kesi? Urut saka Genduk Winong Nawangse. Ayo, Nong. Ayo entuk mandat amanah saka Bu Kesi. Ayo, bawa apa? Ning
ngongkekke nong. Jos, oper Mbak Birgita Ayu. Ha iki sing wis pengalaman nganggungke kutut coba kaya apa. Anggung nyamang manas Lanjut Bir, ayo terus. Nggih, ya engko bar iki, ayo. Usul senengane. Wong metengane senanan. Yo. Ayo. Oh, ayo. meneng osek to aja menggangguku. Ayo, mari ya bar wareng ning bengi. Ayo. Nah, betul, Pak. Ayo. Kung Kempel Jim. Noleh aku. kung Nek Jim. kung Kempel Mas Bayu. Yuk. kung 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 Kita awakmu kompak men karo sing ngempul. Loh, kok niku pokoknya dengan lelaki itu mesti saya kompak, Pak. Waduh. Iya. Karo kanca lanang kompak. Ayo, karo pacar apusi ae. Ayo. Lah iya. Yo oper Mbak Okva coba kaya apa mitin saking Sidoarjo. Ayo. Sido wis ngarani Arjo ki sugih. Ayo. Derek belajar lho, Pak. Hah? Derek belajar. Lah belajar ora entuk dhuwit kowe engko isuk-isuk. Ayo. Ayo belajar apa kerja? Ayo. Kerja nek no. Ayo kerja. Ayo. Lek belajar malah bayar kowe ning aku. Ayo. Yo, Pak. Kangen suaramu aku. Mangga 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 Nek monggo aja meneng ae. Karo mlumah monggo ngono kuwi. Elek ora. Ganyol iki sik aturan ora. Kampus barang kaya senengan. Aku ora klaten ora rasane apa iki. Dijak angel ram dhewe ora bales nyetatus terus wae. Anyel aku ayo. Terus, Pak. mangga mangga Iya. mangga mangga Nonangga mangga mangga anu. mangga Sithik ae Okva iki aja kakean. Sithik-sithik wis cukup wis marem aku. Ayo ngono kuwi. Oper, ayo Mbak Munasiroh coba kaya apa. Nggih. Pirang sasi to yan lembobot yan? Nyapa to, Pak? Ora kuwi perhatian sing jenenge kanca ya takon ngono lho. Nggih. 6, Pak. Wah, 6 ya. Heeh, wis. Pangestunipun nggih. Iya, muga-muga putramu utawa lek lair lanang utawa wedok dadi seniman utawa seniwati sing hebat. Ayo ngono. Dadi seniman sing jos. Amin. Amin. Ngono kuwi. Ya Yan, apa? Midhangete
Keco. Keroy laku. Aku malah ora. Ngono kuwi. Lah ya ngono lho Pak, los ngono lho Pak. Nah iya, aku ora krungu apa-apa lho mari anyel aku. Ha iya. Ya deh. Keco. Nah ya. Pramitra Kang Mi. Ngene yan, sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ayo. Sugeng lenggahipun para penonton sedaya. Ha nggih. Mergo apa artinya wayang, apa artinya dalang, apa maknanya sinden tanpa penonton yang mendukung pagelaran seperti pada malam hari ini. Ngono kuwi. Penonton iki penting, penting. Luwih penting penanggap, Pak. Kok iso? Loh, lah nek mboten nanti sing nanggap sinten sing nonton? Penting apa? Penanggap. Sing penting dhuwit. Oh. Lek nanggap ra ndek dhuwit, merongos kowe, ayo. Allah Subhanahu wa taala. Iya. Entake meni Tuhan minggu mesti arepe. Ya ya. Wangi. Baleni saiki sing yuk putri sing yo wiraswara nggih jiro lu yo iya nggih cobi kula lempar teng para penonton sing yuk niku sinden 7 sing yo sedaya para lenggah kersa nggih Pak nggih. Alhamdulillah sing yuk sinden 7 sing yo kabeh para penonton ingkang kersa yo kula dongaaken tambah kathah rejekinipun. Yo sinden 7 sik yuk Cik Ro Lu. Iya. Penonton tepuk tangan untuk penonton malam hari ini luar biasa. Wah, elok temenanan. Gimana yang belakang lanjut? Ayo. Saiki diwalik men ora gosong. Sing yuk penonton sing yuk sinden 7. Siap nggih, Pak nggih? Oke. 1 2 3. Sinden? Iya. Alhamdulillah kaya bal-balan. Gayeng terima kasih partisipasinya. Selanjutnya Bu Kesi lagi. Ya, coba apa. Tapi niki Pak Dalang. Pripun? Koncone panjenengan Mas Joko Porong tasik nenggani lho ket mau. Mas, guru lho iki. Dosen. Mas, nggih. Wayangan model 45 kok ya dipirsani ya. Jane akar nyuwun berkah karo Mas Porong. Mas Joko Porong menika teman seperjuangan kula Bapak Ibu. Panjenengane saiki dadi dosen UNESA, kula wonten isi Surakarta. Ning nalika kula kuliah kalih Mas Joko Porong niku lara lopo Solo Jogja kula nglaju nderekaken Pak almarhum Ki Seno Nugroho. Dadi kula niku awal-awale nyinden niku sindenipun Ki Seno Nugroho. Niku ingkang beto priyayene. Alhamdulillah. Saiki aku njaluk berkah sampeyan nyuwun. Ngendang ikut manggung. Ayo jeling ta? Karawitan. Ayo. Mas Joko ya dadi tak gendang tundung ngono no. Ayo Kang Mas. Oh, panjenengane iki ya. Ayo. Kutut manggung, jeling to. Klasik ya oke, modern ya siap kok. Ayo Mas, iki. Pun kuwatir. Adik jenengan teng Solo kula openi.
ya tangga nyate kae soulmate-ku kae. Ayo nggih. Anggere tak tinggal tanggapan sing tunggu omah ni ya Pak Gendut kok. Ayo nggih. Ayo wis kaya sing duwe omah nampa job barang ngono kae. Nggih. Cobi nyuwun nggih tampa kangen Mas Joko. Kaya apa nggih. Piyayine menika komposer kelas dunia lho. Ayo. Gending-gendinge ini pun mboten namung gending-gending gaya napa niku? Komposisi kontemporer ning gending klasik sing terkenal sak donya niku sing ndamel Mas Joko Porong nalika Judule napa? ngeteraken layonipun Ki Sena Nugroho gendingipun Gajah Sena. Wah, nggih. Sing ngene iki lho. Asritina ning pasewakan tinon. Nangis aku wis. Nggih, sing karyane Mas Joko Porong sing liyane kuwi, sing kontemporer apa? Kelingan ra sampean. Karyamu sing kae lho, S2 kae lho, lali aku. Aku kan rambut jak kae. Nembang ya. Nalika sampean kan kuliah S2, tugas akhirmu ning Candi Penataran, wayang relief mengangkat karya wayang relief dari Candi Penataran. Sampean nalika semono kan njaluk tulung aku to. Mbak Kesi, tulung aku sindenono karya tugas akhirku S2, Mbak. Nek aku yo jawab sepurane yo Dik, aku pas kuwi eneng tanggapan yang luar negeri ning Austria. Dadi kapan-kapan yo. Iya, ini apa-apa gitu tetap bagaimana laki-laki sepak terjangnya pasti mana hadap ada saja. Ya aku ngerti terus sampean entuk ganti dosen saka Padang Panjang. Wow! Mangga. Golek gelar nonton kuwi ana ngopo to, Pak? Ayo. Nggih. Nek Mas Joko Porong wis elok tenan piyayi kaya ngono. Kuwi urung adine, wah tenan karyane ya hebat. Jos ayo. Wingi ya bar pentas kuwi festival Pasca. Wah, luar biasa. Penontonnya full ngisor dhuwur ning TB kae. Ayo. Jos temenanan iki. Ayo coba. Film kok si film biru. Ki ngomong apa to? Iki lampune lho dikek biru ora nggih. Kafe. Ben nana. Yuk, awas. Aku tute dialange cilik. Joko Porong sik kelingan kali kutut manggung. Elak temenanan. Lah ngene anggere wis tau kelingan ya kaya wong mondasi kae. Dasarane wis cetha gawe omah model piye ya tetep iso. Ayo wis elok temenanan. Bar iki genah ndak. Ayo ngono. Terus Bu Kesi, sampean Bu Kesi. Pakan. Kon dhuwur, Bu. Miner hatta pakan
dialangi mabur anta bakat Putri. bakat Bapak nganggo mandek kowe ora. Lah sing ngendang Mas Joko iki sing ngentekne ora Mbak Tutik ora pas iki. Yo Mbak Tutik, iki padha-padha le komposisi iki. Ayo. Ayo Tik, ayo imbang ngono kuwi Mas Joko yo. Jarwo muda Jan kaya Yeni Arama. Ayo. Ya. lah kula mungkin mboten sae wirang lho Pak Yoyo Oh, ora, wis kulino wirang nek ra apa-apa. Oh. Benjeleng ya, Mas. Oh. Mas, Mas. Kompak to lek sindene Tutik karo Mas Joko. Ayo. Bar iki terus duka. Ayo, nggih terus nggih. Tutik, ayo Tik, awas Tik. Aduh. Aduh. Bentar ya Pak Yoyo. Ya ditata sik linggue. Saya takut nanti kalau kewirangan itu loh. Ora apa-apa. Saya kan sangat hormat sama Pak Joko. Ayo. Padane gendera dihormati malah. Aduh. Malah parahyangan. Kan cengkok orang sendiri-sendiri Pak Yoyo. Tadi kan cengkoknya masing-masing toh. Iki kutut Pasundan iki. Ayo nggih. Aduh. Aduh. Lai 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 lai. Lai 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 lai. Apik iki. Lai-lai. Kalau apa mau selesai itu harus bervariasi Pak Yoyo. Iya. Helai helai wong bakas. Angel kapan-kapan lek Mas Joko nggarap komposisine vokale Tutik lho. Ayo. Wes. Tolong saya dibawa Pak Joko nanti. Gawa kowe genah wareg dipisui. Tapi saya senangnya kalau dipisui. Ah. Iya, agak keras gitu loh. Ah iya nggih. Iki nekat lek iki ya. Hawangi, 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 wangi, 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 yalah ya mas, kutut manggang, jaluk, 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 ngombe. Sing sesama orang Ngawi, matur nuwun Mas Joko Porong. Cak Yuda, pripun komentar jenengan niku suarane Mbak Tri Hastuti niku seriosa niku wau. Niki wau. Nggih. Kalau aku sih yes. Yes. Oke.
Mosok cocok Sae ora sae. ngono kuwi. Niki kan termasuk anu menapa menika variasi. Oh, Garapan dadi niki dicengkok Parahyangan Bandung. Niki Bandung, kan ya. nate dari Asep. Asep Sunarya. Mboten Asep anu niku lho Asep Irama. Asep Irama. Mriki mang jumeneng mriki. Nggih. Wah niki wau nembe Eca Wawan Pangandikan Catur Netra kalian Pak Rektor. Oh nggih. Wawan Pangandikan Catur Netra namung tiyang kalih 4 mata. Oh kalih Cak Hasan. Nggih, wah. Pripun komentar napa mboten? Cak Hasan niku piyayi ingkang humble, supel dan juga modis. Nggih. Saestu. Wah, kula nyekseni piyambak Mas Yoyo. Pripun? Pak Rektor Cak Hasan menika anggon-anggon sarwa sae. Kula nyekseni piyambak. Klambi niki lho, Pak. Suwek sithik. Moh nganggo diguwak. Piyayi le besus nganti ngono. Besus ngadi sarira ngadi busana. Celana suwek sithik. Moh nganggo diguwak. Diguwak. Nggih. Niki wau teng Indomaret tuku rokok duweke 5.000 niku lho suwek sithik. Diguwak. Disolasi, Pak. Niku Beda karo kaos karo kathok mau. eman 5.000 kok. Iya. Wah, hebat luar biasa. Kula kinten jenengan wis kondur lho Lho, kanca-kanca. mboten kula niki nek kalih Madangkara kan cerewu. Wah, ketok seneng kalih karawitan Madangkara. Walah, rawitan Madangkara niku luar biasa hebat kok. Napa melih niki wau diberkahi komponis hebat dunia Mas Joko Porong luar biasa. Jenengan Karya-karya tepang, beliau. Alah Mas Joko Porong niku nek kalih kula alah. Kenal? Mboten ya namung mireng asmanipun Oh, Mas Joko nggih. Porong, Mas Joko Porong dalang dindi gunakne garapane ngoten. Nggih, Hebat. Lha saking menika pancen teng Unesa mriku jane gudangipun para seniman-seniman hebat. Hebat. Mila teng mriki wonten Sendra Tasik tak yuda. Nggih, wah nek kados panjenengan Mas Joko Porong menika seniman yang akademisi, Nggih. yang belajar di bangku sekolah maupun belajar di bangku kuliah. Tapi nek kados kula Mas Mondol menika kan termasuk dagelan atau seniman otomatis. Otodidak. Nggih, otodidak. Tapi nggih mbok sinaosa dikaya ngapa kami juga berusaha bagaimana supaya kami itu tidak kalah dengan yang akademis. Ah, nggih, Lah arep kudu- dikaya ngapa nuwun sewu lho. Panjenengan lak dereng pirsa to Mas Mondol niki sinten? Lah sinten? Lho, pripun menika gamelan Lokananta ingkang tinabuh para dewa. Kayangan. Paranggonane para widodari. Oh, lho. Menika nek sing klatih mboten pukulun Bathara Mondol. Kaya Mboten ngatasi. Mas Mondol niku ketok ala tanpa rupa ning sejatining menika jalma limpat seprapat tamat. Bathok bolu isi ndut niki lho. isi madu. Lah nggih madune ceblok teng dundutan ngoten lho Pak. Terus kula jimuk, kula resiki ketok gilat ngoten. Nggih. Tegese mumpuni. Mumpuni ing salwing rah pripun to Mas Mondol menika Saya bab karawitan nggih pinter. seniman yang serba bisu. Itu adalah Bisa. apa-apa iso lho. Serba bisa. Serba bisa seniman sarwa saged. Julukane mawon jenengan dereng pirsa. Sinten? Mas Mondol menika salah setunggaling maha wiku Dwijawara. Hambrengengeng. Lah niki lho Pak, niki lho. Kula mboten nambah-nambahi mboten Dwi Jawa ora ngurang-ngurangi. ambranggang iki sulukan ora. Tegese Dwija, guru niki lho Pak. Oh, nggih. Guru. Maha wiku niki Pak. Maha wiku. Dwijawara. Hambrengengeng. Lah nek Mas Joko Porong nuwun sewu akademisi kandidat doktor. Nggih. Mas Mondol mboten kalah Masya otodidak maha wiku Wah. Dwijawara. Hambrengengeng. Niki lho Pak. Mboten nambahi mboten ngurangi. Mau iku padha kalih guru besar lho niki. Guru besar, guru besar. Lah pripun? Ditus, Dites, dicoba dites. dites napa pripun? Nggih, dites. Coba Mas, wong kene iki ben pirsa sapa to sejatine Mas Mondol. Mas Mondol kuwi gamelan Lokananta sing nabuh para dewa nek ora pukulan Bathara Mondol alias Maha Wiku Dwijawara hambrengengeng mboten ngatasi Pak Yoyo. Yen dewa saking kayangan pundi niku? Lho, Mondo Montok. Apa enek kayangan Mondo Montok? Lah niki digolekno wilayah kok niku. Wah, iya. Kula pun request kalih Bathara Guru, tolong sampean golekno wilayah. Niki kanggo niki. Dites. Coba ayun-ayun buka saka Bonang. Coba. Garapan gampang nek kuwi. Iya. Nuwun sewu nggih. Tukul. Pangapunten lho kanca-kanca yoga, ampun minder, ampun ngedak niki seniman otodidak. Wah, nggih. Apa mau? Ayun-ayun buka saka Bonang. Rungokno. Nem nemo luro cici rolu nempyong nempyong. Pripun? Pripun? Nyolong pethek lho iki. Nggih. Lah terus piye Mas? Balungane nututi. Balungan nututi.
Rolu roji lumo luro moluro jilumo luro nem lumo nem roji nem molu nem luro luji rogong. Pripun karepe padha ming larase mboten sami ngeten. Garap Mas. Waduh, garap, garap hebat pripun Mas? Elok. Ayun-ayun buka saking Elok. Bonang. Percaya ta sampeyan Mas Mondol Maha Tapi Wiku. gending liyane. Gending liyane coba Mas ketawang Ibu Pertiwi sing penak-penakane. Buka Ibu Bonang. Pertiwi ya saka Bonang. Piye Mas, piye Mas? Nem luro jiji rolu nem pyong. Lho, kok padha karo ngarep ta Mas? Pancen gamelan iki mirip-mirip. Oh. Santi Mulya. Lah, Santi Mulya ki rada angel ki. Sati Mulya saka Bonang no. Piye Mas? Nem luro jiji rolu nem pyong. Kok padha neh to Mas karo ngarep? Ngomongin nek gamelan iki mirip-mirip. Wis golekno gambir sawit. Gambir sawit saka Bonang no. Piye? Nem luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong lho. Ah, pale yo nggur kuwi kok. Tapi nuwun sewu, seorang seniman kuwi ora mung besus ngadi busana, ning ya nggon olah swara kudu mumpuni. Walaupun awake dhewe ora akademisi, tapi seniman otodidak swantene Mas. Nah, iki sing rong Jenengan ate mau krungu niki. sonten lak matur ta, wong nek sirahe gundul ki suarane apik. Nah. Nggih niki. Lah nek Ibu terima Tete. Pak Jo, kalah kalian niki Pak Jo. Pak Jul sinten? Jo Taslim kalah. Taslim ti awal saka Jo. Lho ben keren Mas. Oh, iya. Niki Mas Mondol diaturi kersane bawa-bawa Nggih, nggih. nggih, monggo. Ya dhewe apa nganggo anu ben ketok ada. Ya ben ketok enek romantise ngono ya diwehi gandengan kok. Oh, Wong trek nganggo gandengan. Mbak Winong apa Mbak Birgita? Ini dhewe Cak Mondol. Mbak Winong Loh, apa? Pak Winong no. Boleh. Wah. Jan. Hai, Nuansanya serasi iki. percintaan ya. Iya, Karena no. ini kan yang nonton mahasiswa-mahasiswa, remaja, Remaja. atau para pemuda yang lagi senang-senangnya dengan jatuh cinta. Mungkin banyak yang jatuh cinta. Ya, berarti nuansanya percintaan. Percintaan. Slendro cocok iki. Slendro, monggo Mbak Birgita. Mbak Mbak Winong. Winong. Koyo plin-plan. Piye sih Doni sapa? Lah lungguhe jejer. Repot tok musuh solar niki ngwayahi genset tok. Kayak Jadinya siapa ini? Mbak Winong. Oh, Nggih. Mangga. tadi itu tak kira udah selesai ya, kadung tak salimi yuk munggah neh. Lho, wong kene iki nera munggah pindho emoh. Kene kudu pindho. Silakan nuansa percintaan. Nuansa percintaan. Rukun Islam. Teme kene ya Allah Gusti, tak Kuwi tambah. pepeling ya nyuk. Wong kok jarine nuansa percintaan, bermesraan kok rukun Islam ki lho. Kuwi yo ngelingne nggon percintaan Mas ya wong lagi jatuh cinta yo eling neng ibadah kok iso. Ya aja to sing percintaan kok iso goblok. Lah apa enae? Gundul Yang lain cengok. yang lain ngono tuh loh, masa Ya, percintaan. Oke. Slendrone ya. Nggih. Memanesmu kala. Marahi bar kan. Ora. Ora. Maha Wiku. Nggih. Dwi Jawara Ambreng. nyapa marai barang. Memanismu kang ujiwat. Alah. Kok iso tekan Jula-Juli iki lho. Memanismu hangu jiwa. Arep marahi mesti. Ora. Kaya pinter-pinter dhewe. Maha Maha Wiku. Dwi Jawara. Ambrengeng. Ya. Memanismu kang ujiwat. Suarane apik wae. Sae. Raine sing elek. Pengen apik ya dicet. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Mustikaning jagat ora ana wanita liya sing tak tresnani kejaba sliramu. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji katresnanku kanggo sliramu yayi. piye to? terokno sik. Terokne kowe. Terok. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji sliramu sing tak tresnani. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu sineksenan jagat saisine apa ta? Ngomong dhewe ngono lho. Wong iki tak warai lho. Kedawan kuwi, Cak. Kedawan kowe. Ya Mas. Ya ampun.
Nang ora iso apa ndak to jane? Mas Darmono ndol jenenge. Darmono. Piye to? Winong. Kok Winong. aku kleru terus oket mang. Tresnaku marang sliramu tak rewangi rawe-rawe rantas malang-malang putung pecahing dodok utahing ludra sedumuk bau senyari bumi. Oh, apa itu tadi? Kok wedak pisane kok. Sedumuk Rame-rame bathuk. rantas malang-malang putung sedumuk bathuk Senyari bumi ngono. Kayak yo nek bathuke ya. Wampluk nekat ora iki. Ngawur ae. Ngono ngaku Maha Dwija kae. ngono jare ambreng-ambreng. Agawe runciting kalih Galih. arep marahi Ora. kaya pinter-pinter Ki dhewe. Dwijo ngendi to, Cak? Kok ngene ya model Kuwi ya Dwijo? mondo montok kuwi kan lho. Lara apa? Lara apa kowe? Kencing manis. Aja ditakoni sik. Lah lara lho Mas, wong kudune kan rara kok lara. Rara ki wong wedok utawa wanitae celukane rara kok lara. Lah nek pas lagi lara, Oh iya. rara apa kang si nedya. Wong kok ayune kaya ngene. Wah, iki sing diarani wanita 4 sehat 5 sempurna bergizi. Langsung lep Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo, degane kambil gading, bejane sing iso nyanding. bebasan pring kuning mangklung ning pinggir kali sapa wonge ya ora pengin ngetok. Lencir kuning marak ati, sapa wonge ra pengen nyipok. Pak, aku ngomong. Apa to? Gua cipok ya, Dal. Loh, tak cipok muni. Muni piye? Puk. Nggak mau, nggak boleh. Jangan. Nggak boleh, aku tuh masih underage. Aja ngono. Gimana? Ditlateni le nyawangi sak jam 2 jam ngono. Ya, Genah gimana? mutah. Wong Saya tuh ora- masih underage, nggak boleh kayak Ya gitu. itu masih underage. ora apa-apa wong Lah ora dhewe lara. apa underground ayo. Dia underrock kok. Ora lara. Ya. Umpama munduta rukmi. Alah. Rukmi iki lho. Rukmi. Wis diganti. Ganti untumu iki. Untukmu pucet. Umpama munduta rukmi. Tak tenan. Tartamtu tak ruti. Nonano. Alah. Melok nonano lho. Takepane lho nyok. Jok. Ngibarat ngono lho. Ngibarat wong numpak susu. Alah. Prau. Ya ampun. Prau. Praune momot susu. Kok iso susu lho, dhek latah marai Mas. Angger nyawang apa no disebut. Wah bahaya lho iki. Saya tuh masih Bayang. underage. Latah Ya iki, Allah. latah. Nggak paham Nyawang saya apa lho. gitu. Maraya nyapong niku digawa ngalor ngidul ora tinggal ngomah ae. Wong Bareng ngono yo ketok. Apa lo? Ora apa men aku tak WA ae. Oh iya. Pon duwe PWA ora. Gadahe WC. Hilani. Kayak ngomenyek. Zaman saiki ora duwe WA. WA-mu. Alah. Latah Iki lho. tenan iki latah. Latah. Lumampah tanpa Sik. Cangkemmu pas ning ngono. Dipasne, jarine Dwijo ngono lho, lara so ndak iso ngepasne lho. Goblok ya goblok tapi aja nemen-nemen lho. Kuwi lho dilepasne. Ndi iki? Sak pira? Lumampah. Alah kaya jek. Piye to jane? Lumampah Ah. tanpa welah Enak tenan ae. Jas. ing
madyaning jala nindi. Seto. Nindi sapa? Nindi ki sapa? Nidi ya nindi. Kelingan mantan iku jenenge nindi. Lah alah, cah rupan ki nyambik kok. Nindi. Jala nidi tegese iki Nidi. segara. Masa nindi lanang. Sindi. Temah gonjing ngagenjong ning pagulingan. Wah, imeng wis mbok aturke bawane slendro. Saiki terus pengen apa mang jare pengen duet. Apa? Pomo bawane slendro Terus malik pelok barang oleh ora? ora apa-apa. Ora apa-apa ora angger apa-apa. larase pas lek Larase tembang ra pas. masalah. Oh, Pelok oke. barang apa? Apa? Manis no. Oh, Aku gendeng nyaut. seragenan. Seragenan. Manis. Manis. Boleh. Boleh. Sing piye to lagu manis? Manis dek. Kowe kencing. Alah. Pancen manis. Ya, Kowe sing kencing manis jare mau Mas kok iso malih aku iki lho jan. Iya, aku ngene iki. Ora apa-apa, wong enek yo nggo iki yo. Pelok barang ya. Nggih, pelok barang. Monggo manis diaturake. Cak Mondol melawan Winong Nawangse. Oke. Yuk. Oke. Asik. Asik. Cak Mondol. Ya ya. Asik. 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 Kowe pancen manis. Tambah Oh. manis yen kowe ora lamis. Yen Mesem manise. muli maju kaya bisa rantoke jantungku. Gundul Mas sampean pancen gundul. Tapi ganteng yen ora seneng.
Luar biasa. Mbak Wino. Pripun Mas Yoyo nggih to? Mas Mondol sarwa saged. Wah, Walah, napa-napa hebat-hebat jos tenan. niku. Swanten nggih ora kalah karo Pak Taslim. Ah nggih. Janjane nyuwara pun becik ning ya ben lucu diklerok-klerokne. Diklerok-klerokke asine apik nggih, tempone diklerok-klerokne Nggih, terus larase, cekoke ayo. nggih. Salah tenan iki klerok-klerok. Nggih. Niki wonten nawala. Monggo Pak dipun Yudo, waos nggih. Mas. Sugeng dalu Bapak Dalang. Kami dari Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa Sanggar Barada, nggih. Nyuwun gending kapilut, nggih. Gending menika dipun aturaken dumateng Caksi Lover, nggih. Lan sedaya pandemen ringgit purwa kagem jampi sayah. Matur sembah nuwun, nggih. Salam bergas waras, madangkala selalu di hati, nggih. Sapa iki? Monggo kapilut sinten? Mbak Tuti, Mbak Tuti, Mbak Tuti. Mbak Tuti. Kalih Mbak. Pun Mbak Tuti tok nggih. Nggih. Apa? Kapilut. Monggo Mbak Tuti damel isu-isukan. Nggih. Mbak Tuti saking Ngawi, Cak Nggih. Yudo saking Ngawi. Lek Cak Mondo keng pundi? Saking Ngawi, tapi asline keturunan Pakistan. Pakistan. Nggih, Pakistan ku bapak iblis mbok setan niki lare iki. Mulane raine kaya grandong. Pak Yoyo, Kaya dulu anu lho, Cak Mandol niki ahli syuting lho. Kula sering di syuting niki lho. Nggih. Ahli syuting terus, iya Cak ya, foto, asal bisa. Syuting rumiyin dereng Syuting. gagal niku pertama syuting, nate damel film pendek bareng kok niku. Keren. Saking pendeke kependekan gene sing delok Pak niku. Kok film pendek. Saiki alatmu kan mbok dol apa iki? Ya didol. Wis gak payu Ora payu nyuting. Kuwi tenan to kuwi. Saestu kula Kang sering syuting disyuting. kados niku kados anu niku Mas Niku, sing nggih. dene nderek Kameramen niku. Dadi niki lho, niki niku gubedi sirah cilik. Headphone niku gede ngoten, sirah Dasar cilik. cilik. Terus wonge mboten ketok nek nyutung sing lucu asline niku Pak Yoyo. Nggih. Saestu. Raine kados alien niku lho. Dadi ndas kuwi sosok ya sakmene barang. Ayo. Ya diaturake Mbak Tuti iki Kapilut. ngersake Nggih, kapilut. nggih, nggih. Siap, siap, siap. Enggak, ya diaturake Cak kapilut dening Mbak Tri Hatuti. Yo. Lah lah lah. Tongkat.
Tuti. Elok. Mbak Tuti. Nggih. Tembang menika kala wau ugi kula aturaken dumateng pepunden kula Bapak Dr. Sukiman Bandung. Ingkang panjenenganipun kepareng monitor lumantar streaming. Ugi sedaya para kadang-kadang ingkang kepareng mirsani lumantar Kuntadi Channel dimanapun Anda berada. Kadang-kadang tim biru, para subscriber Kuntadi Channel matur nuwun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca. Cak Yuda, Dawuh. gandeng menika sowan wonten ing Surabaya. Nggih. Nggih, ciri khas Surabaya niku sing terkenal lak Tanjung Perakipun. Nggih. Ha, nggih. Kalih enten melih, Mas. Napa? Sing nika. Semanggi Surabaya. Tapi to Mas ditabi kalem-kalem lah. Semanggi Surabaya. Lontong balap wono krama. Dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk puli beli Beneran kok ya sik apa? alah kula kok harganya sangat murah sayur semanggi Surabaya dimakan serta didorong masuk kampung keluar kampung beli pun sama termawan pun Urung utuh lho iki mau entek. telah mboten apal Nggih, Surabaya. nggih bat Surabaya Lah, menapa to sebabipun Nadianto rumiyin jaman perjuangan ingkang perang melawan penjajah niku lak mboten namung Surabaya. nggih Wonten Bandung nika Nggih. lautan api, Api. wonten Jogja kembali. Jogja kembali Dan wilayah-wilayah yang lain yang ditetapkan menjadi kota pahlawan. Kenapa kok Surabaya? pripun Mas menika Piye, Gong? Merga rumiyin niku wonten petinggi sing saka sekutu Nggih. saking Inggris niku pejah wonten Surabaya. Jenenge sapa? Jenderal Miyabi. Malabi, Gong. Malabi kok Jenderal Malabi. Yabi niku lak tesik dulure kakek Sugiono Ha iya. Merga wonten guguripun petinggi sekutu nenggih Jenderal Malabi satemah mriki dipun tetepaken dados kutha pahlawan. 10 November 10 November. kawiwitan 22 Oktober wontenipun resolusi Jihad, jihad mula saking dadi- Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari Mantap. paham kula nek kula sak level Mas kalian jenengan kula Mula 22 Oktober ditetapkan sebagai hari, Hari Santri nggih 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 Biyen nate kula gelar niku wonten Tebuireng nggih. Ah, nggih. Wonten anu Uner Mas, Uner. Uner, nggih. Sampeyan urung nang kono urung. Lah nggih maksudnya cerita Tebuireng sampean anu wonten Uner. Oh, Nah kula nggih. dereng rampung wis sampean. Ah iya. Nggih, nggih. Nah, pripun Tanjung resolusi Perak jihad. niki sida napa? Niki Mbak Birgita Ayu Mbak niki. Birgita ayo ayo Mbak Iya, Birgita. Pak, nggih. Memang wis semanggi Surabaya iki ganti Tanjung Perak. Iya. Mau wis rek ayo rek wis Nggih, wae. cek komplit pisan. Langsung nih Pak. Nggih, langsung Oke. titit. Ah ya. Alah mbok dibaturne to Mas kok titik tok. Lah pertama ya titit wis. nggih. Titit duwi damar mati mulia siti lunga pasang sepi mati semar mendem do re mi sol jeneng dodol kian kian
Tanjung Perak Tepi laut Pak Cilik Pak Cahyo, Bu Cahyo. Pak Mondol, Bu Mondol. Pak Yuda. Bu Yuda Monggo tindak Tanjung Perak, Tanjung Perak, Tepi laut Asik Bakali. Waktu terang bulan Hai. teranglah sekali di kota Surabaya. Belum berapa lama saya duduk dengan bimbang. Datang kawan saya, Cak Yuda itu namanya. Mari pergi, kita pergi Tanjung Perak. Panggil saya taksi, kita berangkat taksi Pikiranmu neng ndi? pikirane bir kita Pikiranku carry, Pak. Iya. Yuk. Tanjung Perak, tepi laut. Tepi laut boleh ikut Pak Pengerawet, Sik Pak Jono Mas Mbak mahasiswa, monggo tindak Tanjung Perak. Tepi laut Tepi laut boleh ikut Tanjung Perak Tepi laut Tanjung Perak Tepi laut hebat memang Ambak lawas iki kepenak seger walah tak Yuda. nggih saestu Tanjung Perak tepi laut. Siapa suka boleh ikut. Ini rambut, Ini janggut, ini sikut, ini perut bawah perut. Tanjung Perak. Saya Mas Yaya. Iya sih kaya ngono kuwi. Hebat. Kaya ngono kuwi nggih. Ayo. Jadi luar biasa. Biasa lah. Nggih. Nggih. Saniki ditutup kalian Mbak Okvalica. Oh, Falica, putra dari Kota Udang, Sidoarjo. Betul. Itu kanca-kanca mulai arep digawani terasi, Kalih. Mbak Okva. Saestu to? Iki saestu men disiapne teng wingking terasine jan. Mblenyek. Dari sopo? Jarine sopir-sopir lho. Ora trimo lho ayo. Terima. Enggak kan nek Sidoarjo kan terkenal nggo napa kuwi terasi, nggo Iya. udang ngono lho maksude kanggo oleh-oleh Bukesi apa Oh, Pak ngono. Cahyo. Terasi. Iya. Kanca-kanca yoga ora usah lah, cukup terasi liyane. Apa kuwi? Ya ngoleh tak WA. Mesti lak WA, gak duwe WA aku. Nggih. Sing nadyan sithik enten jaipongane. Weh, Nah, nggih garapane. ditanjakke wong penari ya Mbak Fam nika. Ha nggih. Jurusan tari tapi nggih saged inden. Nah Hebat, niku. hebat, hebat. Nggih, dadi nyindene ya tonjo, njogete ya ketok. Saestu. Sami kalih Mas Mondo Limbang lah.
tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi, cocok rasane ati. Lah nggih, nggih. Mas Niku Mondol jogete nggih. sae. Jogete apa? Lho pripun? Saged nyakel lho, Pak. Cucuk laku lho menika Mas. Cucuk Lampah. Dandan bagusan. Blas ora bagus. Kowe iki tumbak dicucuki. Enggak maksudnya tak anu lho. Nggih. Napa tembang? Kitir sumilir. Ayo, coba kaya apa? Nggih. Kitir kok cipir bener sampean. Kitir. Kitir. Kok cipir sampean wamu nini. Sing muni cipir sinten? Niku sampean wau. Lah niku salah. Lonyo. Nggih. Karyanipun Ki Gedhuk Siswantara saking Laladan Kediri. Ya, nggih. Nggih anu alumni UNESA, Pak Gedhuk Siswantara. Nggih to? Saestu Sanggar Barada Mas Gedhuk Siswantara menika. Oh, Pak alhamdulillah. Johan, Mas Joko Porong, Mas Gedhuk Siswantara, Mas Didik Wibisana Kediri, Nggih. alumni mriki, Mbak Proborini mriki. Wah, Nggih. nggih. Cak Mondol nggih mriki. Mboten. Boten, ya, untak-untuk. Aku lek Universitas 17 Agustus. Untak untuk. Monggo kitir sumilir yuk diaturake jados. Joget ana Cak. Wah, bantengan iki simpatik. Nek bantengan piye nek bantengan ndang? Oh, Sik. oh, Awake dicak banteng. Sikile nek bantengan. Mosok gur ngono. Nah, sing kene lho. Ya, yang ngono bantengan tarah yang ngono. Kaya Soiman ayo. Yo. Ayo madang kala.
Hebat, hebat kanca. Kula lek pas prei ngoten nika nonton Nggih. streaming. Nggih, selalu Pak, kula Depan. selalu. Kula Lah kok niki- iki mau kecilik? Alah nggih pisan iki. Mau ya kecilik no. Lepindo lho kok. Ndek ngenane ki ya kecilik. Ya nek ping 12 lah, ping 12. Sayuda. Dawuh. Nggih, damar mancung cinupet nggih. Nggih balung jagung pinunggel. Ha nggih. Monggo ucapan terbaik untuk kampus kita Unesa pripun? Semoga ke depan UNESA semakin hebat, semakin bermartabat, menciptakan generasi masa depan yang siap menjawab tantangan zaman, berdaya saing, dan sanggup untuk menjadi pemimpin bangsa masa depan. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih Nggih, Sayuda. nderekaken.